Wong nggon aku sing HP ku 5 tahun wis menjanjikan gila nganti kaya ngene kasih wis elek ngene arepmu kok ya ora sida kok. Tapi iki canggih iki. Canggih apa? Iki iso nggo jumbulan sing adono kae. Sot ketok cethu wae. Alah, Pak. Kok catatan utange wis akeh iki. Oh no. Iki ngopo neh iki malah ono sing WA iki. Oh, lah warunge kok WA ngopo iki? Sik. Bola. Iki tuku rokok wingi ra nggo duit po, Pak. Kok le nganu iki. Tambah akeh iki utange malan. Wis jan piye to iki? Mongkon nyicil-nyicil kok ya ora gelem malah nambah utang wae iki wis. Tobat. Bu. Apa ya kok mau namun dhewe iki lho tak duduhe HP ku anyar. Tak nggo ngonten ben nganu ya tambah jernih kan penontonnya tambah seneng to. Ora. Wong nggon aku sing HP ku 5 tahun wis menjanjikan gila nganti kaya ngene kasih wis elek ngene arepmu kok ya ora sida kok. Tapi iki canggih iki. Canggih apa? Iki iso nggo jumbulan sing adono kae. Sot ketok cethu wae. Walah, Pak mbok ngezoom tulisan ning warung lor kuwi lho. Bon-bonanmu akeh banget kae. Iki wis ditagih iki mau. Sini. Nak nggo ngezoom bon-bonan iki kuwi ra iso nak iki. Teknologine kurang canggih nak iki. Tenan. Kuwi ra teknologine sing ora canggih iki. Duit ku nyarutan kono iki ra ono. Nggo tuku HP, Nak nggo nyarutan iki tenan abot e. Dadi kurang iki nak nganune ra iso. Sesuk nek ngerti sing juragane warung ngerti ndek kowe ndek HP anyar yo piye? Mosok nggo nyarutan wae. Ra iso kok malah nggo tuku HP. Deleke wae berarti. Gek utange nambah-nambah wae. Dhewe aneh to pisan. Ayo aku tambah isin to yo nek ngene iki mosok di anu wae ditugatake liwat WA. Aku nganti ra nang warung kono meneh. Isin aku nek ngene iki. Ya sok tak goleke, Bu. Ora aku didol wae. Dibelekke konter. Didol wae nggo nyarutan. Wah, maneh-maneh iki apa iki? Ya sok tak golek-goleke nah wes. Gampang buat gawe meneh. Tenge HP ku wis anyar to. Terus deleng. Wis.